Mugi-mugi Gusti Allah ingkang murbing dumadi tansah paring rahmat, hidayah, sarta inayah dumateng kita sedaya, sehingga kita tansah kaparingan kawalujengan karaharjan kales ing sambikala. Selawat serta salam mugiyo tansah kunjuk dumateng arsa dalem Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nambekta kita sedaya saking pepeketenging zaman inggih punika zaman jahiliyah antos dumugi pepadhangan zaman inggih punika zaman nuriyah islamiyah kados punapa ingkang sampun kita raosaken antos dumugi ing palenggahan punika. Para rawuh ingkang kinurmatan, kawula minangka talanging atur dene hajatipun Bapak Tono Hari Susanto injih ingkang angka sepisan. Kala wau sampun dipun aturaken bilih saking sederek-sederek khususipun Bapak Sunti Adi saking teratah Patian Loceret sampun ngaturaken uluk salam kawilujengan pramila punika. Kawula ugi ngaturaken jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi atur kawilujengan salam kula wau bener-bener dadosaken kita sedaya kaparingan keraharjan kabegjan kawilujengan kalis ing sambikala. Salajengipun kawula ugi mboten kesupen ngaturaken sabunging panuwun ingkang tanpa upami katur dumateng sanak sedherek sedaya kakung sumawana putri khususipun saking tlatah Patian Loceret Nganjuk ingkang sampun purun rawuh wonten ing dalem serut ngriki. Mugi-mugi rawuh panjenengan leres-leres dadosaken ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rawuh panjenengan leres-leres dadosaken tambahing berkah khususipun dumateng Sri Pengantin kekalih lumebaripun dumateng sanak sedherek sedaya. Salajengipun kawula minangka talanging atur ugi mboten kesupen nyuwun sagunging pangapuntenan ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sedaya. Kok bilih wonten kiranging punapa kemawon anggenipun caos pahormatan Bapak Tono sekeluarga dumateng ngarsa panjenengan minggahipun palenggahan minggahipun pasugatan. Kok bilih wonten kirang langkungipun purna panjenengan sedaya anglebiraken sih samudra panjenengan. Para rawuh ingkang kinurmatan,